Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaca caranipun upacara tidak singkan yaitu ikang kapisan bocah dituntun ibune laku maju lan ngidak jadat pitu warna ingkang kagawe saking ketan. Ini yaitu abang, putih, irang, kuning, biru, ungu lan jambon. Jadah didata saka warna sing padha nganti warna sing peteng. Punika perlambang bocah saged ngliwati tantangan ing uripipun. Lan urip iku ora gampang nanging kabeh alangan sing dirasakake mengko mesti bakal ana dalan kang padhang tumuju kamulyaan lan kasantosan. Ingkang kaping pindho bocah dituntun munggah tangga ingkang kagawe saking wit tebu Arjuna. Lajeng mudhun maneh. Tebu saking ukara tebing kalbu inggih tegesipun yaiku tekad ati ingkang mantep. Tebu Arjuna nglambangake supados bocah saged lelakon kaya Arjuna ingkang duweni watak satria lan duweni tanggung jawab. Iklang senang tetulung, bela kebenaran lan bakti kalian negara. Kaping telu yaiku bocah dituntun kangge mlaku ing pasir. Bocah punika nyeker-nyeker pasir. Bocah saged nyukupi keperluan. Kaping sekawan bocah dipun lebetaken dhateng kurungan ingkang digawe apik lan dilambari kelasa. Kaya pari sebengkot, kapok sebengkot, piranti nulis, bokor kang diisi beras kening, warna-warna jenis duit, lan sak jenising perhiasan. Ingkang kaping 6 yaiku bocah wau diadusi ngangge banyu setaman ingkang sampun dicampur kembang-kembang. Kapitu ing pungkasan upacara bocah didandani ngagem klambi resik lan apik. Cekap semanten adicara pedhot sinten inggih menika. Bilih wonten kekurangan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata caranipun upacara tidak singkan yaitu ikang kapisan bocah dituntun ibune laku maju lan ngidak jadat pitu warna ingkang kagawe saking ketan. Ini yaitu abang, putih, irang, kuning, biru, ungu lan jambon. Jadah didata saka